gak ngerti kan gak kuat. Terus Marno, kok jalan dulu jagang, tak jagang. Kan di Mas, ban duri, tak kayak ban duri tes. Heeh. Terus Mas dilongi tok tok. Wes. Nol. Bagi. Siap, siap. A few moments later. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena gimeng riwuh sekali ya guys di rumah, aku yang ngurusi dagangan, masak sembarang-barang ya. Jadi ini saya tadi minta bantuan sama DC hari ini, tak suruh di rumah, tak suruh membantu tadi bersih-bersih sama ini, nanti tak suruh packing teman-teman. Ini sudah, terima kasih orderannya. Ini ada beberapa orderan. Terima kasih banyak ya. Ini sudah tak tulis. Ini mau tak tinggal karena aku mau ngirim ya. Aku harap ngirim. Wong kerja gimana wis telepon apa wijine wae arep malik guys. Ya Allah, lah mek banyu ki ning isor ya, wong kaya gak nggawa HP. HP-ne Mas Ajis ki error guys, bar kecemplung kae urung sempet nggo ning konter ning Ngawi. HP-ne ki jeblok putih tok ngono lho. Aduh. HP-ne ki jeblok, HP-ne Mas Ajis guys. Sedangkan HP-ne Mbah Pomo mengkan sing HP cilik, HP-ne Mas Ajis pertama kan tak urusi, tak nggo ngupload, tak nggo ngedit sing videone Mbah Pomo kan, kimeng wis rampung wis mari. Terus mesti upload jene lah, terus kimeng entuk kabar ki mek banyu kuwi mau walik guys. Untung gak kegurukan banyu. Wong nganu iki ya surung-surungan kan, mungkin bar grimes apa mek iki ning gawan banyune ya. Wong kono melu, kimeng melu kerja ning kono, Mas Ajis ki melu ewang-ewang ning kono. Halah, aku dikabari mak teratap ngono mualik iki guys. Mualek iki. Iki wis loyo ki, wis tepar, yo ki wis dadi, wis karek ngirim tok aku ngono tekan tak gawekno oblok-oblok neh. Ben oblok-oblokku ben payu, guys. Ngono gak ngono oblok-oblokku gak entek. Aku ora masak apa-apa, aku nggih dadar jagung, tak gawekne sambil cumi kan aku wis duwe ya. Terus tak gawekno oblok-oblok kuwi ngono, guys. Kengko kemang nganu request jaluk apa wi es teh jumbo. Engko tak gawak nangko tak tukok ning dalan. Ki kan ngene-ngene aku wis metu-metu wis ayem guys. Kengko kan aku anak dhisik ya ning omah, tak kon mekengi kengko dadi packingane lancar ya. Nek sing ngurusi ngono lho. Dadi aku nek sekirane aku keteteran gak sanggup yo golek bolo guys. Sing penting piye efisiane, piye jalane, nek aku ngono. Jadi udah ngamprai nganune ki biye ngono lho guys, ngamprai jalani ya. Oke, terus iki yang delalah guys, sampean nek delok YouTube DC mulai dari video sing DC gawe tumpengan ya. Hei, di mulainya kuwi kuwi enak iklane pura to guys. Iklane ki yo apa wijenenge yo aktif ning aplikasi, yo aktif, yo pengaturannya yo normal, tapi kok jari ini iklannya gak metu, tak jual nganggo tak duwelok ku yo gak metu. Nyapo ya? Iki yo fenomena alam anyar nih guys, YouTube DC sampai keriting utak kayak gila mikir iki. Nyapo nah, lagi bar seneng seminggu YouTube kena kok yo enak-enak aja. Sampai enak delok nih gue nih DC. Iklane enak ora to guys? Sampean komen-komen yo. Ning YouTube DC pas mulai tumpengan kuwi lho guys, kuwi enak iklane ora, sampean komen-komen yo. Soal iki ketok iki kok tak deloki yo gak enak iklane, pas didelok ngono kuwi gak muncul iklane. Tapi pengaturannya aktif iklane yo wis enak. Tapi kok gak gelem judul. Apakah dimplok gerandong atau mak lampir atau kalah gundang atau apa wijenenge kalau jengking ya, saya juga ndak tahu. Pusing ini pala ini ya. Jadi wes saya tinggal budal saja ya toh. Wes mari. Wah, terang sekali. Siap. Niku enten gangsal ketingale di copi sama nganu. Gangsal toh? Nih gangsal. Alhamdulillah, terima kasih yang sudah order, yang belum order ditunggu orderannya. Karo Mas Bagus aman. Mas, aku beli banyak loh. Ini Mas, ini Mas, ini gampang. Oke.
promo kejut-kejut loh ini. Budal sih. Guys, budal ngirim nang tak tukok nang semoko. Terus kae tak tukok nang kerupuk tasku tak kono. Nih, terus ki mampir tuku es. Es teh pesen es teh. Aku wis teko kene guys, ki aku bungak-bungak. Wene tibake kalau wong kelok-kelok ning ngisor kalau guys. Ning ngisor wadah kalau ya. Iki tak zoom ya ben rada roh. Kalau kelok-kelok kalau. Lah kalau kon ngisor kalau guys ini kubu-kubu cilik kalau. Waduh guys, ombo ki ombo ni. Kok ono kok kene suarane wi gak krungu. Mangan ning gubuke Pak Heri apa ning sorwet kono? Guys, kita cupu yo. Ini tak kebak ni semua, guys. Saat ni guys ngaji ni wong mergai. Cukup pelit-pelit karo wong kerja, guys. Rekosone rara merah. Ini tegalan ni. Asam rekoso, guys. Man. Tuku yo tak punjuli guys nek ngombe bendo kan panas ya. Nek ngombe bendo marem, nek ku tak jatah loro-loro iki masam. Wis barokah yo guys yo. Ngamal-ngamal karo tenagane dhewe. Yo ra. Ayo guys, iki lho. Berengkut teh gowo. Sak AC sak. Kali ndek AC ra ditopini iki. Tase sampai gak sedeng iki. Bakar apa kuwi meng? Bakar telo. Lah ngirim telat, guys. Lah aku yo ngurusi dagangan lo, guys. Bales-bales sih. Nulis. Karo ngecas ki mang sing mare suwi kan ngecas. Nek gak dicas HP-ne wong tak go ngedit, tak go ngupload. Terus kalong toh. Tak isi pisan, jadi kan kok kena tinggung gaya video HP ini. Yo mbah nyuting mbah ora. Wong panasen teh. HP ini angger panasen biasanya mak lap HP ini. Deh, kita kira-kira. Lah, dok, guys. Duh, putah. Gak. Piye? Kleson. Bakar jagung, gak? Bakar telo, guys. Ayo iki jumbone. Jumbo. Halo. Bapak-bapak lah, Bang. Keparane mar wong iki anu gak iso nggo, gak iso nggowo. Gak sido, rasa sido itu top. Cuma yuki. Oh, Mbak Yani. Loh. Masya Allah. Ini yuki sini tadi, guys. Mbak Pomo,
Mangga ning es ya kiri. Lho kemeng gak gue es batu? Oh, jabang bayi. Es batu. Obat e. Lali. Lali nek. Corong mana gak kunci kok sik ta. Ora ya lali. Iya. Pasti ngono lah ya aku gue es batu. Tak kira lah kan wis tak mitakon tuku ngene Mbak Tin. Lali. Karo tuku banyu meng. Padahal ning kene iki hawane kurang komplit. Wong budal wis dikandhani ya Allah kene Mbak Tin pirang menit rong menit teko kok ya wis lali to keke. Ora obate malur iso lah. Ya iso lali kabeh sak plengan sing yo yo mang lali. Kurang komplit ning kene iki. Aku kelinganku ki cerokwe yo rong teko nggon. Lho. Jabang bayi. Lah aku kan teko pasar tempel. Paling yo teko pasar tempel buat teko pas perjalanan. Jabang bayi lagi obat tak hitung sejak utuh. Padahal sak orangnya budal ki wis tak nini karo cemoke wis tak hitung ki obate piro anu piro ngono iki. Lah mung karena saking wis grembyonge kuwi to. Lah aku elengku lho. Kita delok mong ning jero apa tombonge iki wong jerigen kabeh lho. Mas Janu gak nggowo. Mas katone ra golek iki sing di aku tas mak kletas ora ya. Paling kuwi nek nyemok-nyemok kuwi to, nyemprot-nyemprot ijo nyemuk-nyemuk kuwi to. Kuwi apa to wiwi ri ya? Klambing to, Bos. Lah iya, kudune kan di jus-jus ngono to wi. Jus. Sing kono lho, cek urung sampe ngisor. Alang-alangi untuk ketemu. Lah ya kudune kan di jus-jus ngono ben mateng. Lho, kret jus ana. Oh, gak mate di ora pokat. Jus saya. Mate iki leh kan tak sus-sus ya tri iki lho guys sapa jenenge? Telo. Telo, telo bakar. Cepan lho. Lo colongan. Telo colongan. Oh, gak mbah pomo dulure mbah pomo rek. Yo ke mang lanjut telone yo mbah. Yo aku lek aku wis nono iki. Tak kabeh-kabeh dulure mbah pomo iki sapa? Mbah, mbah. Ki sing duwe sapa? Jenenge sapa? Yetno. Yetno. Aku wis njaluk timbang mbah Pakde nyuwun telone. Kenal mbah pomo? Kenal. Kenal sih. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mbah aku ya kaya aku karo Mbah Parti niku lho. Hmm. Wong kanca Pakde sik. Pomo ini tak tanda, tak kena sih kenal. Biye, baik banyu. Ije lo, ije neng, ije neng. Mana asik ya? Sokir ya. Kilo neng, kilo neng. Orang, wi loro loro wi tak jatah loro loro. Do loro loro. Duh, iya neng tapi kor. Jaluk baju boy. Ken kau nolak. Ken, uang si tok tak kayak loro loro wi. Tenang, Mbak. Boleh ningun di pairi menggaeni angin blas. Ya ana ada batu. Tek budal pertama Mas Jani juga obat. Heeh. Aku karo Mas Wartono critane iki. Ngunggane to critane. Lho. Guys, gedhi, guys. Telo. Munggahi karo iki dhuwur kono, guys. Heeh, munggahi. Lah, critane lho, munggahi karo iki dhuwur kono. Dhuwur kono. Piye bang critane kowe malik piye critane? Critane mang sampean sing nguri piro, Mas? 5. 5. Guri ngarep 6, ngarep 1. Nah. Aku nyurung. Kan pertama kan kongsor kan ngene rejan. Terus munggah lagi ngene. Nah, tak surung neng. Nah kan dalane kan bekas pacuan karo kan apa ngene? Kemawu. Heeh. Ya terus mari ngono nyedat neng. Terus pertama masuk berapa? Mas. Papat mbok kira. Gak ngerti kan gak kuat. Terus marno kok jangan cuma jagang, kan tak jagang, kan sih mas, ban guri, tak kayak ban guri tes ini, terus mah dilongi, wes nol, bagi, san, siapa, siapa, ini, langsung ini, dulu mas, ini pria, motornya ini loh, untung mas Wartono ini, nyempal nganan ini, sing nyetir mas Wartono, aku sing nyurung, wes bagian nyurung, boleh, bagian nusuk mas Wartono, dijak. Ya, guling apa teng golek dhuwit. Klepot kabeh. Glebak. Golek ceblok. Pertama walah, kuwi di syuting separ. Dul sangar tenan walah, langsung mlebu di spot. Nang wong kon nulungi ya mah aku. Pi ana wong. Iya, sing utawa sumure. Nulung. Nang ceblok lu menengan dhuwur ndangong. Astagfirullahaladzim. Soalnya tapi mas diomongi mas ya bang. Diomongi. Gue loro lah mas Wono. Oh. Ya lah syukur. Paling batinnya mau syukur, rasa no gue, rasa no gue. Di kandani ngeyel syukur, syukur gue ngeyel gue. Gajel tau, gajel tau udah ngecek kata sih. Teh pertama gue lah ngeyel 6. Gilang. Ongku papa teh gelorot apa yang nampak.
Terus jalan ini wala. Kuwi pemuter lembet ngono kuwi lho. Lah, ora iso kuwi. Jalan ngono kuwi. Tambah lemah ngono kuwi. Semongkone lho, Mas. Enak semongko. Mangan sik e, ono semongko kowe. Mangan sik, mangan sik. Skri. Jenenge mengarep ini Pak Heri, gubuk Pak Heri tapi gene angin. Nek. Es nek. Ngene ora ono nek ngono. Ya sing ngono sik. Wontek pisane arang-arang sing ngono. Lho kuwi kuwi nganu Mas ogak tarak blas iki alhamdulillah ya. Alhamdulillah masyaallah kuwi yo pengabisane nek umuran tuwa iki wani gumuk iki dagake marek sing wong gak iso gowo malah tak parani munggah alhamdulillah bae nganu Mas gak duwe pegelinu alhamdulillah udan gak duwe ono doa doa orang terzalimi nganu manjur mandi manjur tenan iki. Nanti. Mangan pora. Duh, gosek jenenge. Dan mangan ayo do mangan. Ayo. Ayo. Jabakar telo kowan. Jabakar telo kok ajal jagung garing piring. Wong e. Jagung tuwek garing kuwi. Jabang bayi. Kok suka pe mangan kok. Lho, wong anu kowe mesti rodok sungkan lan kira bareng. Oke, masuk. Kok dhewe nek apa tangi pangan. Enggak. Ya mangsek. Ya mau tau mangan sih, pernah gelem sampean mang. Mangan tempe netok. Nganu bontot sampean? Ya, mangan tempe netok gede. Kon mangan bontot nganu Mas Wartono, Mbah Pomo. Ayo, ayo. Mangan tempe netok. Dada ayo, mak gani kilo. Gani kilo. Imboi ke, imboi ke, imboi ke, imboi ke, imboi ke. Baik, jumbe imboi ke. Biasa ke, obla, obla. Yo. Karo sambel cumi. Sak botol. Wedhi tenan iki. Semangane dhewe iki tenan iki tukulan. Gak tuku yo. Wite cilik wae go wedhi yo semangka iki. Kuwi bakwan kuwi. Iya. Bakwan jagung. Kuwi oblok-bloke, blok-blok tempe. Kuwi sambele. Sambel cumi ge. Nggih. Masuk kuwi. Yuke. Lho ki nek sedot cilik iki apa? Nggo njupuk sambele. Oh, siap-siap. Lah pomoen Bu Isik. Wong iki katon dibakar jagung kok. Bakar jagung tuwek juga bakar. Ndan nek Mbah tenang ae Mbah. Parek-parek nek. Mbah pomoen cuma nang kene iki holiday, guys. Holiday. Mas teko gawan iki, guys. Lah polae lho. Teko kono, teko plesiran, teko gawan, teko tegak luwe. Delok anu, memang lese-lese Mario aku yo ngono. Lha kok iso ri waya plesirane lho guys tegak luwe. Jenenge si Bolang. Kurang poras gone. Aku. Oblak-oblak wan. Kerupuk sambel. Awake telok bakar. Awake telok masuk. Marki yo so. Yo ki denye dia besek kae empon iya empon iki guys makan jane di tengah hutan jan iya di tengah hutan jan tengah hutan wah yo wes kan dadi kok piro cak nontel ah karo telopora karo tembene iki karo tembe ini lho yo wes neh oke, tempe kaya. Nggih, tempe empuk mang. Wis cedake Mas Wartono ki lho ki. Apa? Bakwan jagung. Bakwan. Wis sayur ora anu. Heeh. Iki lho. Ngene ora apa. Iki lho ora ki. Oblok-bloke ki lho ki, oblok-bloke karo oblok-blok. Iku lho. Ndang ayo nonton to. Iya, sabar sabar. Ndalah, akeh men. Saiki ae ki karo oblok-bloke lho gak pedes, oblok-bloke gak pedes. Wis sithik ae kuwi, mun nek pedesen oblok-bloke gak pedes. Jenuh. Gage. Nek oblok kuwi lho ke. Eh, bukakne oblok-oblok nek kuwi gak pedes. Anu, bening. Sayur bening. Mbak. Ya. Bening kuwi. Heeh. Kuwi yo nek kae para apa-apa. Kilo bening. Kalau ke. Kilo ben gak serten. Lah, tak tutuli ya. Lah Mas Wartono. Ora wis ndah. Kilo ke. Ndang kuwi lho, grojok ning mbah wiwi, grojok langsung lho ke, sak porsi wi. Mas Wartono ben karo sambel. Aku sambel ae, sambel cumi. Ngesakno Mbah Pomo iki lho, engko midren nek. Cumi cumi. Cumi cumi. Grojok langsung grojok ngono kae. Apa iki? Sampean kira mboten, Mas?
jangan ya, grojok langsung. Grojok kabeh. Sampe ne? Ora aku ya tutoe ya. Jujune kuwi lho kae ben iso. Kabeh lho lak kae padha urung. Wes, wes kabeh. Karo batore kon kene sampean kabeh. Ya wes. Waloh, jangan bayem, guys. Ini guys. Mangan rena telu iki jas iki tempe. Iki bakwan. Oh. Jangane menir kae lawane cumi-cumi, Jas. A few moments later. Oke, guys. Semoga usung-usung banyu. Usung-usung banyu. Tak zoom guys, nek kayak tak zoom ini. Wah, sing kono wis lemu-lemu kok ya Mas ya. Wis campur ala-ala iku mari. Ayo. Garlone sak tutup sak tutup. Iya. Di. Wah, kene kalen iki ya. Yo. Dah. Copot. Sekarang. Wes. Wes. Iki wis kesemprot to warnane coklat iki. Welele. Langsung abang ya. Paling guru-guru garlon wi lho. Keras to. Kama saja sing racik nang kono, guys. Ketok ora. Oke. Ketok guys, Mas Ajis ketok cilik saya tak zoom ya. Oke. Oke, wis ketok padahal tak zoom cek ketok waduh lho guys. Kayak ngracik ning kono. Karep nyemprot. Dhuwur kae putah-putah kae nggone wong. Nganone wis ijo-ijo guys. Galani lo supaya nyemprot iki. Kayak wong ngecok banyu. Gas guys, singgung singkini. Kono bagianku, lesin tengah Mas Danu, sing bagian kono Mas Partono. Sing kono mangus sampai kono. Lepang. Jadi tak talen ini. Mas Pren tak potong gue thumbnail. Bes.
Aku semprot. Kata jati ngono iki. Tapi jatine sing iki. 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 Ben gak semeng. Guys, pendang mati. Iya. Sing semenan-semenan ini gak dingin kan gak mati ya. Selamat iki, selamat kurang. Hah? Oke. Gua gini mau ngobrol sama gua lah. Karena ngejus iki. Ini gas nemproti. Jadi kalau ngeteni udan, untuk apa jenisnya mari semprot gang berapa minggu mati dan perang dino. Besok ya nek wes kedua ketiga ya wes gak ngeniki gas, gak seketel iki karena iki kan pertama plus urung mambu obat. Jadi ini ya ijek sama biayai ekstra karena biaya obatnya ya jauh lebih banyak. Nek wes kulino di apa di apa ini kan koyok ini guys lu sampai ini wis resik Romono wis karena wis terbiasa digarap ini kan lagi digarap ini tuh guys disek kan cuman digarap sarat tok tinggu pertama tok harus yang duwi duwin tok pokok kelian hicir melucir ngono tok tapi juga pernah diobati. Bagi aku mang apa jenenge galone juga kok kono walah kadon nem lakune. Iya iya lah kudune mbok usung rene. Mlakune usung Mas Haji dhewe rene iki. Nek tunggak wis kok ambon obat. Ya kok ngene Mbah Pomo kae guys tunggak mau dadi tunggak tok. Wis kambon obat. Nek ngene iki jek semi meneh mergo rung tau kambon obat. Jadi ngarepmu grombol no. Kotel vale. Wis ketel, guys.
Iki ade nganggo 3 varian Lindumin, Gempur karo Garlon. Ki urip ke cerenges ki jatine. Karo kuwi. Rene sik lho sak kluwekan kowe, kluwek iki lho rampungno sik. Iki aku ki wis kok kene iki sak barne. Oh kono wis. Wis. Yo maju rene wae iki yo. Ngarepmu rene kan urung to? Walah kowe mung pirang tangki? Hah? Wis pirang tangki? 7. Walalah. Tenang kok teko mata gekno jamu. Jamune ijek rek lenggae rek ndek bengi rek nang ceret. Apa? Jamune ijek rek nang ceret. Teman-teman, ki video ini dilanjut nanti lagi nggih. Kimpun dawa, sehat selalu buat semuanya. Semoga nanti ladangnya ini berkah, rame terus rame maksudnya melimpah panenane. Ya, bermanfaat. Semoga gembur nggih. Amin ya rabbal alamin. Panenane juga melimpah, golek wong ngicir, wong abuk sampai panen, sampai wong usung gampang dan untuk rego sing pas. Menyeru belalamin rego sing larang lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.